tau nggak Asian Games pertama di mana? Nggak tahu gua. Makanya sekolah. Kalau yang 18 di mana? Nggak tahu juga. Makanya sekolah. Sekarang lu tau nggak gua malam minggu keluar sama siapa? Ya nggak tahu lah. Sama cewek lu. Makanya jangan sekolah mulu. Kak, Kenapa, Dek? tahu Inam teman sekelasku? Oh, Inam yang gebetan kamu itu ya? Dia jahat, Kak. Kenapa emangnya dia ngebunuh ya, nyuri ya? Dia bikin aku sayang, tapi pas aku udah sayang, dia ninggalin aku, Kak. Sabar, Dek. Kak, Kaya ngene. HP-mu ki HP apa tak tekoki jajal? Nek HP duwe aku telepon sing gak iso. Lah iya Mas, HP-ne HP apa? Samsul. Loh, Eh. Omong ono, omong kuwi ono. ngono duduk Samsul, Samroji kuwi jenenge. Samsung. Seandainya aku jadi kembangnya, kamu jadi apanya? Ah, aku jadi pasirnya. Eh, emangnya pupuk kucing? Pasir. HP bunyi, Bos. Halo? Iya, Mak? Hah? Gayung untuk cebok? Ah, cari di ember, Mak. Ember hijau. Oh, letak. Om, pilih Om. Humoris atau romantis? Iya, mana? Ayo. Humoris atau romantis? Gue kasih tahu ya. Humoris bisa dilakukan oleh orang ganteng dan orang jelek. Romantis hanya bisa dilakukan oleh orang ganteng. Kalau lu jelek, lu sok-sokan romantis, dibilangnya ala. Ajarin aku dong cara merayu perempuan. Aku kan pengen ngerayu perempuan tuh biar jatuh cinta sama aku. Jangan ngondek dulu dong. Enggak, kata orang-orang kan mukaku tuh kayak Ariel Peter Pan. Kalau nggak tahu apa-apa bilang aja nggak tahu. Aja. Cinta bikin pusing. Cinta mah nggak bikin pusing, ketek lo yang bikin pusing. Iya, bubur ya? Iya. Ada ayamnya nggak? Ada. Ada juga sama ayam saya. Saman seiling ta, dalan nang masjid. Eling lah, Mak, eling. Engko menisan, Mak. Pas aku akeh duit aku pasti mulih. Iya le, menisan mulai pas mati ae. Masuk ke Tung keripit. Ahai tulang bawang bibir nyungcung teu boga duit ka salaki ngajak perang. Aya nu kitu. Mun salaki duitna carang ka salaki wung-wung wang-wang di dapur meuni. Bang, rumah Pak Eko di mana ya? Empok lurus saja, belok kanan ada perapatan. Oh, di situ rumah Pak Eko. Bukan, di situ pos satpam. Empok nanya aja. Eh, buset. Masuk Pak Eko. Suwe gue dibohongin. Selamat malam para fans. Maaf, saya belum sempat membalas di mention satu-satu karena saya sibuk syuting.